Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki ceritane ning omahe SKD. Kartoblok karo bendol kok. Lho. Kuwi jeng blok apa to dol nek kene dol? Bujak tomblok ngene. Kenapa blok? Oh, ditelepon. Telepon saja. Iki gendeng opo piye wedhus iki? Ngono lho, Bas, pandange SKD. Jenengan mulai turu. Nyapa to turu barang nyapa kok. Ora wader pari kok turu lho. Iwake butuh turu. Iwake turu, Pak. Iwake poso turu to ndol, cah cengoh kuwi ndol iki kok. Keluar Pak turu kowe. Tak kono ben sampai turu. Piye tek? Iya, Pak. Kok katonget. Piye kabare piye? Apik, Ya alhamdulillah. Ki lho iki kan bendol ngajak rene lho tek. Saku lho. Beli apa to? Tomblok lho. Kok jual toblok terus wong loro piye ngono lho. Gua tomblok piye? Kita ndak ananmu. Lah aku lho. Oh, carane ki piye tanganmu? Mbok napa? Apa nyongkon? Pokok apa wong ratu. Lagi kok wong. Carane kan apa? Tawani. Tawane apa? Ya kae ditawani mbuh bubuk. Lah aku lho ndok. Terus yo Cik. rene. Ya gorene yo wis tak tinggal tek kono. Lah si bendol ki si bendol ki jelar gugur ning kolahmu sih. Wani ora ndok. Wani ora ndok, wani ndok. Mati kabeh nilane penyemplung. Jajah. Gak percaya ngambang kabeh suasana nilane. Ora wani ya. Mati kok surimu lho. Wah, adus popo. Ngene iki engko bengi gak dipakani, Blek. Ora nyapa bengi kongkon mangan. Iki yo Iki mah turu. Takon kono ya momblok calek. Tak kok bengi ngene iki tak pak sore jam 5 lagi tak. Lah wong wis saiki berak-berak lho, Pin. Makane engko bengi dhek berepet kok. Tak jeneng wedhus kok. Makane jere cangkeme karo wedhus. Iya kan? Bukan kuwi kan tak pakani sore jam 5. Iki yo kulinane iki yo lah tapi berak-berak wis tak kei wae. Ben meneng. Oh, menalase dicacahi ngono iki ya. Iya wis langsung tak kok. Langsung resik kok. Tak kok gak ngono tak gantung e. Gantung wong adahe ngene kok mbok. Apa perlu diri? Wong wedhus kok dimanja. Mesti manja. Wis dimanja ya malah sukaria. Lah kuwi lho kok. Pin. Lho kan jeneng Pin banget kan. Mas wedhus kunting kuwi ya ibaratnya kan hiburan ngono lho. Ngene korat iki kok ngene korat. Iki ya. Larang kok nuku larang jere ndek. Piro kuwi larangmu lho? Ora iki kakean berarti. Kakek lah kuwi lho wedhus wajare regane paling Kancane nabi ora umum berarti. nah kuwi lho. Larang to? Kuwi murah to. Yo iso pasare oleh. Wong kok nuku tek korat kok ora kok pasar kok. Umpamane. Umpamane Umpamane. lah kuwi lho. Wedhus Sing kok wis lho ben iki kok wis ruas sik entek. Sing ngene-ngene iki kok Sing dikoncaki. kurate siji yo. kilo putih kilo. Oh, Lah model aku ya, Blok. Ya blok, maksudnya model kaya apa blok? ya kaya tomblok. Jembling. Kaya sing duwe ya cek ganteng wedhuse. Karo korat to. Ora yo ganteng wedhuse to kuwi lho. Kok iso Larang wong. wong karo bolo ki aja oleh larang. Lah kuwi lho. Larang. Cara biasa Kecuali kok larang orang wong adoh. Gak masalah ya. Ora masalah. Kartonggo karo kanca. Lah besok ora te bongko sing arep Ikul sapa? iku sapa? Lah kuwi ada ya sapa ndak? Mikir sapa ndak? Aku kerja. Lah kuwi lho. Dene pas gak kerja. Ya kerja terus bedol. Lah. Wedhus songo. Ora mak iki mak. Dene 2000 kok piye ngono. Lah, lah. Wedhus saya. Ya ora loro apa Nah iki ning pasar iki lho, kurang 15. Oh. Ora salah ngantek lho. Ora ngantek. Ora enak. Wedhus murah. Pakan angel. Lah kuwi lho. Kecuali pakane Enteng. wedhus larang gak apa-apa, ya pakan angel wedhus larang. Lah kuwi lho. Kene pasar Sing Pak. ganteng iki to, Bro. Lah, iki lho bos ganteng iki lho. Ganteng iki to, Bro. Kuwi mana lho anake. Lah, iki anake. Koran kali iki lho ganteng iki. Anake.
Berarti ki urung meteng lagi wedhus sing koret. Orang kok macir mbumbu. Enggak. Si macer wedhus koret. Oh, piye, Mak? Iya, Mak. Iki macer jenenge koret. Lah iya Dek, sak menurane anak-anak iki kaya Oh, koret iki berarti ya nipu. Wong wedhus macer kok didol ngene. Kancane lah. Wae bakul gule. Ya, kuwi masuk dol ya. Aku lho. Nah, ki lor wedhus koret. Iki lho. Ketone to. Kire mae sakmene wedhus rendang mana berarti wis dikawinne kok urung. Berarti macer didol. Ya. Ya iya. Wes. Iya wis manak lho. Lah, iki lho sing anak lho. Wis manak anake wis gede. Nah, Sing ndek dibeleh. Ya iya. ya kuwi. Oh, koret iki kelejingan, wis macer dol ngene wis kate. Oh, koret bahaya ya. Piye to dis mah? Piye to? Kok iso Dis macer blek istri ya. mae omong wedhus sakmene karo mana padha. Iki wedhus SKC ki duwe anak nggih. Iki sakmene wis Ono wis sitoke wis mana. Iki kok wedhus wedhus sakmene kok macer kawek ping pindho rong meteng berarti oh koret. Koret. koret tego ya. Tego karo kancane ya. Ono SKC ya. Tek larang pisan Gus. Itu larang macer pisan. Iya. Pinggir lah mak gak omong aku gak omong. Iya, betul. Ngono lho. Itu fakta kenyataan aja kur asal ngomong itu kenyataan. Nah, lah iki jenenge win. Iki win bos lho. Ya iki lho. Win bos jenenge bos. Wis ambil bos. Iki gak jenenge koret apa iki? Wis Iki rene wong apa to wedhus mabur. Dok piye dok? Ambil geng. Iki Ya PI. Ya iki anake. Rilo. Rilo. Nah, iki apa to iki? Jenenge gogeng lho. Oke, lah ya Iku gek jenenge iki wedhus teko nggone. wedhus iki kan sing asli dikek tak didol dhewe. Boleh Wong sendiri. ketutup lah soalnya apa mau macer kok didol dari kancane. Menurutnya tak kayak menurutnya piye? Menurutmu Dol? Menurut Anda? Kanca iki nek sok dodol ngene. Ya. Ya padahal kawin ping gede lho. Tolong anak juga. Juga koret. Nemen. 2000 lho bisa ngene iki lho. Wis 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 mantap, wis mana. Iki mana, iki mana. koret iki kelajingan kok. Lah iki mana burung? Urung. Iki lho. Lanang. Lanang to Dol. Maksudnya iki lho maksudnya. Oh kuwi. Sama ngene iki lho. Bisa kawin blok nang mana? Iki paten apa piye? Lah, Iki gak seneng karo iki. iya gak seneng. Tidak ada kecocokan. Heeh. Ngono iki, yang penting ngene lho ya. Iki lek koret, wong wedhus macer lho dol. Lah mak sing ngomong wis kawin pindho nang kuburan. Iki sing ana mana iki lho. Iki anake. Iki kok rong anang ya. Piye menurut iki piye? Mau piye lho? Piye lho? Jenis kacau. Wah, tega karo SKC ya. Dol. Piye Dol menurut? Iki kolame lho. Iki kolame SKC. Apa iki wae? Nila. Nila karo iwak apa jenenge Pak Didik ae jenenge? Iwak. Bendeng nek ora bendeng. Insyaallah kita ya nek. Anak paus. Heeh. Jadi nguntang dasmu to, paus. Ya kuwi Kuwi kalau pas aku. ora maksudnya iwak paus Apa iki. iki dipakane Pak paus ning kene, Vin? Iwak paus iki mergane diumpan. Ora jenenge. Iki iwak paus. Bakal mlituki Ya, ini ya kalau wae. Di sini iwak apa itu jenenge? Nila. iwak nila. Sate nenek berapa, Den? Ken Pak, yo ora enek to Dol nila karo iwak tombro, Bos. Yo mungkin mau kok. Apa to? Lali kok. Lah iki mergane gak seneng blok ya. Iki iki wis ketok. Iki gak seneng karo iki. Ya iki opone gak seneng kenapa? Tidak ada kecocokan. Oh, ngono ya. Kenapa lagi? Pengen. Tapi sing senengane Ya. Betul. Kalau sih ngomong mae lo ya. Ya mae ya sing ngomong ya. Ya pernah Dol ya. Aku cuma meneruskan. Ustaz. 2000 kelarang. Kalau larangan toh. Kanca dhewe lho ya. Itu lor. Lanang, itu lor. Nah, Kita win Bos. ini lho. Ngono lho Bos iki ngene Bos ceritane iki mak iki omong direne
Macer. Majer bos, wedhuse lek kret bos. Saya kawin blok. Lho Jo, maksudnya lah masalah kuwi kan. Iki soalnya umure iki kan wis karo lho. Cik, kowe iki lek sakmono umur cik umur Cik nom ya kae. tahun punjul lho. Wis tahun punjul iki wis sak dhuwure kae lho, Bin. Wis manak lho. Nah iki kok urung ngono ya. Jadi nih aku tidak mau jadi iki aku cuma meneruskan omongan aja. Mama ya. Wis ngene bro ya. Iki vlog hari sore iki piye bro ya? Wis tak akhiri wis. Nah, vlog sik bro. Nah, jadi ngulur ya iki jadi tinggal ceritanya aku ditelepon pagi kon Rene. Terus ono apa ya ora ngerti, sing aku Rene wong jadus lagi bareng lagi ngomongin aku wis jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.